yang sekar gadung lan kembang-kembang menur kang semua alum winor winor lan yodoyodan kusumo mangambar-ambar mawur kukus kang kuma elun kelun kelun awor megolir membu batoro kukus sing dupa kuma ngening kentiasa ngapake kawangku sagunging jan lepas sesarengan Prabu Sangkalawaka lan Raden Arjuna kadhaaken dening ponokawan dereng dugi wontening keraton Ngamarta nunggil panggung sanes panggenan nunggil wedal ewu pegawet kalamon ginambaraken sareng sagedipun gilir gumantos ingkang wonten pundhita samangke ingkang wonten sukuning Harga Semeru wonten ing pertapan alang-alang kumitir pendhita Jati Kesuma kepareng miyos lenggah wonten samadyaning taru patrabakan mambak-mambak para gandarwa-gandarwa saking wana siluman ingkang dados siswanipun Resi Jati Kesuma duk nalika samono sepitan kapiyarsa bos wontening jalma manusa ingkang kapiyarsa wontening jangkrik ngrik neng sajroning rong
kawanane pendito jatik sumengkang pilenggah wonten ing pertapan alang-alang kumitir. Alang-alang kumitir dunung wonten sukuning harga Semeru. Nang ugi kalebet panggenan ingkang gawat kelabat liwat wingit kapati-pati. Tondo tengaranipun panggenan ingkang gawat keliwat-liwat wingit kapati-pati. Kala mangsa wonten kukila miber ing ngriku, nguwil kados kukila kena ing bebandring dawah Kantoko. Ngejawi kenging dayaning panggenan ingkang gawat wingit ugi kaprabawan dening sang pendito. Amargi pendito ingkang gentur tapane manceleng pamujine yekti kayoman dening sang yaning para dewa. Nanging dados kaelokaning crita. Pendito jati kesumo ulu juntung cantik jejanggan manguyuyu. Menika gandarwa gandaro saking wana siluman. Mboten naming gandarwa jaler senajan to gandarwa estri sami dados siswanipun pendito jati kesumo. Menawi cinondro pendito jati kesumo. Sliro inggil grana dawa sekilan padaran blenduk manik jenggul menawi ginambaraken kados ponokawan pendowo menawi lenggah jajar kados jambe sinigar dados kalih kalian petruk udawoleng ngamarto iku warnanipun resi jati kesumo. Nalika samono kepan sombabar sabdo pangandika kawijiling lesan wilah kabeh gandarwo gandarwo muridku kang padha ndak tersenani do mrayu gakno kang dadi piswan ngestokaken dawuh ngestokaken dawuh ngestokaken dawuh. Karaya wangsit
mindo kombang pangajaping tawang susu angin dianggone lawan kegering apunglu isining wuluh wongwang lawan galing kangkung tepak engkong kabeh gandarwo gandarwo murid-muridku kang podo ndak tersenani ana wandawu pangandika apa pendhita nuwandawu pangandika apa pendhita wonten dawuh pangandika apa pendhita apa yo dina iki wektune kanggo kaya padatan pun bapa paring piwulang kalayan kowe kabeh nanging amarga ana tandha tengara ana wilapat yen to dina iki bakal ana tamu priyayine kembar karo aku muliku handadekno rasa kang ora kepenak tumrapku mula aku ora bisa paring piwulang marang kowe kabeh inggih mboten dados menapa bapa pendhita. Yo. Kowe gandarwa estri nanging klebu ayu-ayuning gandarwa kowe. Inggih, mekaten menika rupi kula. Yo. Piwulangku sing wis kok tampa padha sing ati-ati aja nganti dilali-lali. Inggih. Mbok nganti lali tak pindoni. Kados pundi bapa pendhita? Kowe iki gandarwa-gandarwa saka Alas Siluman. Ing mongko kowe duwe ratu. Ratuning gandarwa ratumu iku jejul Prabu Gandarwapati. Inggih. Gandarwapati kuwi kagungan putra jaler ingkang nalikane cilik iku dipasrahake karo Kaki Semar. Apa sababe putrane Gustimu Prabu Gandarwapati ingkang jeneng Raden Petruk? Raden Kucir yoki Raden Kantong Bolong nalikane cilik dipasrahke lawan Kaki Semar amarga Gandarwapati perang kalah karo Sang Hyang Ismaya. Dadi kanggo tondo panungkul uta kanggo rumah keting pas seduluran putrane Gustimu yoki Raden Petruk dipasrahke mring Kaki Semar nganti saprene nalikane Petruk saka Gustimu Gandarwapati dipasrahke mring Sang Hyang Ismaya ya Kaki Semar digawani jimat petel wasiat. Oh inggih. Pangertosan menika sampun dados pangertosan kula. Mulan. Aja nganti lali tumrap pepenget kuwi. Inggih. Lan ngejaba saka kuwi. Kuwi Gandarwa-Gandarwa urip ning sarjaning Alas Siluman. Panganmu saged candhake. Ana wewan mateng ya dadi panganmu wewan. Ana kewan ketubruk kecekel kowe mangan daging mentah daging ing kewan. Ana manusa mlebu marang sajroning Alas Siluman kecandhak dadi panganmu. Ning aku wanti-wanti yen ana manusa kang duwe watak kautaman aja wani-wani kowe mangan. Ngestoaken dawuh bapa pendhita. Dados menawi manusa satra ingkang agung kautamanipun boten kenging dipun tedha ora kena. Lan ana kalane manusa kang mertapa ning sajroning Alas Siluman. Anut kowe ngertia maring gegayuhane gayuh apa le topo. Yen gayuh kautaman jimat mandi kanggo memayu mring hayuning ngrap
kowe ora kena wani-wani malah kudu kowe njogo. Nanging yen ana manusa kang mertapa nyuwun jimat ampuh bakal kanggo gawe sukertane negara tubruk panganan. Inggih. Sigra bala kang atumingal acampo samya medali. Ler tatet kowe leting godo moncaranya mangundha niti benjang sang aji mijil jumlerot senjata cakra dawah wonten ing tetapan alang-alang kumitir. Gandarwa iki sono cecolo iki ana jimat jeneng Cakra tiba nang kene iki tandha tamu sing rupane kembar kaya aku wis bakal ngancik ing pertapan kene kowe padha semisio. Sanamu persojo cahyamu mancorong dasarayu karengganing abusono ratu ning wanita manis memanis kemu kaya kumri neko jalmo golek ono golek ono kang dadi mutikari iki ana tamu rupane Nyolowadi. Aku mikir-mikir kok kaya ngembari kalayan aku lho kok ing teko ing semua ngrungrum. Jenenganmu sapa? Balung. Datan piso nendro mencorong katon katya suryo
Soso melangsun kamuli. Kowe tresno, aku tresno. Kapan ele simpe? Bayem mardo kang pus pito. Lho kok kowe gandrung aku ki kakung. Kowe iku jaler. Lali-lalitan kena lali. Ora pati ayo nanging mas-mas nanging migunani. Senajan kakung tetep dadi garwaku. Iya. Solalipur saya bronto. Manut lah, wong kepenak kok manut lah. Senajan kula nembe pinanggi, ning pun kados dangu pinanggi. Napa singen sampun nate. Awake manden beda. Apa sih kaya ganu apa? Gambilikung wening tabang kanan pisang kikin merasa orang hapikin solah ing Petro, aku njuk tenyuh karo kowe, Petro. Waspogung mijil tuku dahat tanpa karya sengkang rinemeting gusti
gelung rinu saksa karanya. Sumawur gambir melati iya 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 wis Petruk Petruk iya kowe Petruk ning senajan to rupa kembar ning sejatine dudu sanak dudu kadang amung saka kersaning dewa babarku karo babarmu mesine disitaku nanging kowe ngembari aku ora nesu sawis setau kene tak aku dadi sedulur jaler ajeng di aku sedulur lanang Langgih menawi pun kersa ngangken sederek jaler kali kula kula matur kesuwun nanging kula disembadani panyuwun kula. Lho karepmu kepriye, Truk? Aku iki pendhita Jati Kesuma. Nggih, monggo. Ajeng Jati Kesuma, ajeng Jati Ngarang, monggo. Sing marekaken luput niku. Lagi monggo, monggo mawon. Ning kula nyuwun kanthi sanget, petel jimat kula niku wonten mriki. Sakniki ugi kula trimaringaken menawi mboten maringaken tandha mboten tresna kalih mami. Petruk, pripun? Perkara petelmu ora nang kene, ning aku ngerti sing nyekel. Lho. Nang endi maning kan? Lamun kados niku lha menawi panjenengan tresna kali kula, mbon seniki tuding mawon. Sinten sing kedunungan petel kula? Petruk ngene. Lho, petelmu ki ora lunga saka kraton Ngamarta. Yen ora percaya, ayo karo aku. Tiwas kebenaran. Aku dadi pendhita ing kene ora kekurangan apa-apa. Ning aku kok lagi duwe gegayuhan, aku kepengin duwe jimat kalima sada. Ut. Niku cengkah kali kula niku. Wis aja kowe kandha cengkah ora apa-apa, Petruk. Gustimu Prabu Puntadewa ki ratu. Setya lega donya riling sirna. Apa maneh ming jimat disuwun ora wae diparingake. Sedeng yuswane tak suwun mesti durungna. Butuh kowe manut ngaku dadi sedulurku. Petel wasiatmu mesti ketemu Petruk yen kowe manut karo aku. Lah mungkin mereka kaya ini wonten Petruk loro-loro kaya iki pripun? Yo ora diakal. Kowe tak dandani wedok, kowe tak aku dadi bojoku. Jenenganku Pendhita Jati Kesuma, kowe tak weri jeneng Endang Kusumawati. Pati, pati. Nggih, pun monggo kula manut mawon. Ana sing bakal mbede yen kowe iki Petruk. Lajeng kula pripun ngangken Endang Kusumawati. Nggih. Nile nyiwara iki kaya swaraning putri lho, Truk. Oh, gampil. Kula pun biasa dados sandiwara kula, dapukane Anjasmara kula. Wah. Wis saiki kowe wiwit nyiwara kaya swaraning wanita. Ampun kwatos. Tobat-tobat ka Mas Pengajapan. Pengen tatus kesanipun panjenengan kula badhe nderekaken menawi kula mboten nderekaken kesanipun panjenengan pratandha kula tiyang estri ingkang mboten saged nyistreni pengajapan. Bagus, mangkat saiki.
semebang iwang aruna kadinetrane nganggarapa sadane kukila rengkani geros keter kini dungan ningkong liru sing wini panco patoke ngayam mawono sine kekang mara ing kandha kinaya sambunging crita ingkang wonten pundhita menika ingkang wonten ing kraton Ngamarta Narendra Ngamarta Prabu Punta Dewa kinepung rubung pisa ning para kadang taruna naming Raden Arjuna ingkang boten marasowan. Ugi rawuhipun ingkang Rakanata Ndrati Prabu Sri Bathasna. Dhat kawistara Sang Prabu Punta Dewa lagi nandhang bodho irawan. Sampai
Broto Pitono anenggih ingkang wonten negari pundhita punika. Ingkang wonten negari Ngamarta ya negari Cintrakapura. Kathah negari mboten kadi negari Ngamarta. Negari ingkang panjang punjung panjang pasir kela jinawi gemah Aripah Kerto Turaharjo. Panjang dua pocapane punjung dua luhur kawi bawaning narendra pasir samudra wukir gunung. Negari Ngamarta kata pagunganipun ngaringaken pesabinan ngenaken binawi ngayunake bandaran ageng. Kerta tepi saking paramuka ngoringon rojo kaya kebo sapi iwen. Yen siang sami agelar ing pangunan yen sore sami wangsul mring kandhangipun piyambak-piyambak datan cinancangan awit mboten wonten kewula ingkang sami lumampah Durjana. Raharjo Narakiswa ing pedhusunan sami tentrem wungkul langgunyu mangolah tetanen. Nara Praja Menteri Bupati saparekaripun sedaya sami limrah bijaksana lepeting kawur putus marang wajib pangoleng praja. Para menggalen ing ayuda siang pantereng ratri tansah gegladul lakri dening paparang ring sang jaring para prajurit. Nuju arir spati legi sinaranata meos sinwaka lenggah wonten kursi gading dawar kencana. Ngagem lelemek babut pirinadèn ingkang binati king kumala retna. Sinaranata lenggah kaayap bedaya sariwi manggung ketanggung ingkang sami ngampil upacara nata banyak darang arduwale kosawunggale kacumadi pangga ingkang sarwa retna. Sri Narata lenggah sinebaran sari gondo widuli sajebatan kasturi kinebutalar badak kanan kering kongas gandaripun sang prabu. Sintento jejul king Narendra Ngamarta. Narendra Ngamarta pambayuning pendowo. Iku kang jejul prabu punto dewa ya sang prabu Yudhistira ya sang prabu Wijokangka ugi jejul prabu Anjata Satru ya sang prabu Dharma Kesuma Dharma Wangsa Dharma Putra. Sinaranata Narendra ingkang berbudi boroksana asi tresna mring kula dasih. Yekti asi tresna mring sesamaning jalmi asi tresna mring sesamaning agesang. Yekti Narendra ingkang setya lega donya rila ing sirna. Sinten punika ingkang ayap pilenggahipun sang Prabu Puntadewa. Satra kembar kalih kadang taruna sang Prabu Puntadewa. Satria saking kasatrian sawojajar. Setunggal kekasih Raden Nakula ingkang setunggal kekasih Raden Sadewa. Engkang lenggah munggih ngarsa. Iku Narendra Durati wong agung Miraloyo Prabu Sri Bathara Kresna. Ngarengaken pilenggahipun satria saking Jodipati. Satria bebetanging praja agul-aguling negari yekti satria panggulaning pendowo. Dedegeng aluhur godhek woksi mbar dodo blengah-blengah kuning nembaga sinangling. Satria jayeng palugon tinata mendhat dinormentar. Iku kang kekasih Raden Werkudara ya Raden Wijasena ya Raden Gajasena ya Raden Senasaraka ya Raden Pandhu putra. Ingkang seba munggeng wuri putra Jodipati. Satra saking kasatriyan Ardi Sewu. Iku kang kekasih Raden Antasena. Katrita nalika samana sang Prabu Puntadewa. Miyosin waka lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana kepareng rembag icaling panakawan. Sapendurat rawuhipun ingkang Rakanata Ndurati Prabu Sri Bathara Kresna. Sinegih ingkang mura ing kondo. Kita-kita sang Prabu Puntadewa kepangsa mbabar sabda pangandika kawijining lesan atur pambagya rawuhipun ingkang Rakanata. Koko Prabu kula aturi pinak lenggeng kang sekeca Koko Prabu.
kawula niki ngestokaken dawuh sabda pangandika Yayi Sinuwun Yayi.
podo gulangening kalbu ing sasmi to amri lantip aja pijar mangan nendro kaprawiran den kaes di pesonan sarirane ra danan darlan guling sudanan darlan guling aturan rawi pun koko Prabu saking Ndurawati. Kula nuwun dawuh sabdo pangandika. Yayi sinuwun, Yayi. Sangetan dadosake suka gembiraning tias para kadang paduka rawi pun koko Prabu. Winantu saking karahayon tindakipun saking negari koko Prabu. Yayi sinuwun, Yayi. Agung Nugroho peparing jawata ingkang lumebar dumateng Raka Paduka kula. Mboten wonten pambeng setunggal menapa lulus raja pisuan kula wonten ing asa, Yayi sinuwun, Yayi. Nuwun inggih Koko Prabu. Saderengipun kula ngaturaken wigatos kula sowan wonten ing asa, Yayi. Langkung rumindarek nyun amit kaliman pasang tabe kasa betung ilo-ilo dinong inangaken tulah manu dumawaking tawang towang Yayi. Lepato saking tulah sarik miwasapu dendaning dewa dinero kopo duko kelokami wantu lenggas toto mungging aso Yayi. Koko Prabu kulo aturi pinak lenggenggang skeco diningkang nanggil wasistaning dewa ripat duko kulo. Genging panuwun kula matur sewu sembah nuwun Yayi sampun mboten kirang sketsa tunggal menapa. Koko Prabu kepareng aturake pasgan panakrami katur Koko Prabu. Yang sukma mustikaning jagat. Asrepipun manah kula kados sinaraming tirta merta paduka yesinuwun maringi pasgan panakrami Yayi. Dat katedha kalingga murda se panekaranipun Yayi sinun ingkang meber ingkang raka. Kula tampi pinundhimui dhateng bawa leksana kula Yayi. Nun sewu kepareng ngaturaken puja-puji astuti kula katuran paduka Yayi sinuwun Yayi. Koko Prabu sanget pamundhinipun ripa duka kula. Kula pun dimugi andadosake jejimat. Aduh Yayi mugi-mugi Yayi. Nuwun-nuwun sewu kepanuwun jasa latur katur rawipun Koko Prabu saking Ndurawati. Dimas, nah kula ya Dimas. Kepareng ripaduka kula nyaosaken sungeming pangabekti katur Koko Prabu. Sinasa ripaduka kula sadewa ugi kepareng.
ngaturaken sungemeng pangabekti katur awipun Kakang Prabu Dwarawati. Dimas kembar, nang kula Twin Sadewa. Agawe sukarna ning penggalipun Kakang Sun tampi Dimas. Ora liya puja astutinipun Kakang kebat katampiyo kembar kadangku. Kawulono ninggi Kanjeng Kakang Prabu sanget pamundinipun ripa duka kula. Kawulono ninggi Kanjeng Kakang Prabu Dwarawati sanget pamundinipun ripa duka kula sadewa. Dridang resna kakangku. Dimas Werkudara. Aku dhewe kang ora bisa tata basa lawan dridang resna kakangku. Gedhekno pangapuramu aja pisan-pisan dadi srik murinaning penggalihmu dridang resna kakangku. Aku dipangapurani. Ya, mbok aja ngendika kaya ngono sena. Ora ora nembe saiki pun Kakang pinanggih lawan Siadi. Ngejaba saka kuwi jembar samudraning wong tuwa. Pujo atutine pun Kakang kebat katampiyo sena, kadangku wong kang sentosa budine. Lidang resna kakangku yo ndak tampa tak pundimbun-bunanku. Rogol marang genggemanku dadya mustika muhana marang urip kemulyanku jlideng resna kakangku. Muga-muga sena. Kaparang aku matur katur Pakde. Antasena. Iya putramu aku Antasena padha karo bapak. Ora bisa basa karo sapa wae aku nyun dipangapurani Pakde. Mengkono kulup Antasena ya ora dadi apa. Kalebu yugaku dhewe to. Sagala-galaan ing sardula ora ana sardula kang mangsa warang sutane dhewe. Samandi-mandining upas destaka ora ana destaka ingkang gigit marang petite dhewe. Puja atutinipun wa kebat katampi Antasena. Ndak tampa tak pundi mbun-mbunan kurogol mring genggemanku dadya mustika muwana mring urip kemulyanku. Wah, leh kumatur kaya bapak, Pakde. Iya. Layung bapak dituruki pantes. Pakde rawuh ora karo budhe. Iya pitakunane becik bener nanging kebeneran ta kulup. Iya ora apa-apa. Syukur bagyo yen Pakde rawuh bareng karo budhe. Nuwun sewu ya sinuwun. Kados pundi Kakang Prabu? Kalau wau sabda pangandikanipun Yai Sinuwun, pisanipun Raka Paduka kula wonten ing ngarsa ndadosake pepadhanging penggalih para kadang. Ora dening pangandika kados pundi Yai Sinuwun Yai? Amargi katitik padatan ingkang sampun kawuri kalamon kadang pendho sami kedunungan pepeteng. Menika aming sajuga Kakang Prabu Dwarawati ingkang saged paring obor dados pepadhang ing maning para kadang kang sami nandhang pepeteng. Ingkang menika Kakang Prabu rawuh kelesan para kadang sami nandhang pepeteng amargi sedaya samya emeng icalipun pun Petro. Ingkang menika Kakang Prabu rawipun sumangga kersa paring pepadhang dados pepadhang ing manah para kadang paduka. Pun Petro icalipun mboten wonten ingkang ngertosi dhateng pundi paranipun Kakang Prabu. Yayi sinuwun yayi. Keparang kula njaluk kula atur.